Apa yang ngatamno? Wong Nggih. Arab dhewe lu gak ngatamno ilmu agama. Nek babagan agama lo ya. Nggih. Nek babagan Jawa. Ilmune sing tak ndomang, kabeh wong Jawa kuwi duwe wahyu manunggal. Ku sampean ku gak roh. Sampean duwe ya, sampean ku gak roh. Wahyu manunggal niku pripun? Ayo mangkak nek kuwi. Wahyu manunggal kuwi wahyu dhewe. Pusakam dhewe jenenge jimat kalimo sada kuwi ya kuwi nek cara wayangane ngono kae ngono lho kae. Jimat kalimo sada niku napa kalimat syahadat niku napa pripun, Pak? Nah nek cara agama di terkait dikaitno mbek kalimat syahadat. Nek Jawa pripun? Nek Jawa kuwi ana-ana dhewe. Oh nggih, terus kok wonten piyambak. Ilmune sogem kok nggo segala apa wae sedunia iki apa karek apa mbok tindak napa kuwi ya iso mergane kuwi jenenge wahyu manunggal wahyu dhewe. Nah carane niku Pak, carane buka wahyu manunggal ngoten niku lelakune pripun? Lelakune ya poso, Dek. Poso sasi suro. Poso sasi suro. Kuwi ana persyaratane nah ya bancaan. Maksude suran uduk karo tim-timan pitik kuwi. Bancaane kuwi. Dibancai awam dhewe mbuka wahyu manunggal kuwi. Wahyu manunggal. Aku mosok mbok celok, dak aku kae petokno kae. Ki berangkat. Dak aku petokno wong gedhe kae ya berangkat. Dak aku petokno makhluk gaib kae ya berangkat. Piye? Nggih. Judul aku jalan. Tapi jarang sing ngerti deh. Mlane nek lakon Semar Mbangun Kayangan ya. Nggih. Pewayangane ngono kae. Kuwi ana Antasena, Pandhu, Donata karo Janaka, Nakula Sedewa. Ngono to? Nggih. Limo. Asih Brantasena kuwi duwe Pendhita Durna. Anggita Pendhita Perpati karo pendhitane to, gurune Antasena. Dhe'e kuwi dikon ngentel jimat kalimo sada ning pusere segara. Ya, Brantasena budal tenan. Iki wong Pandhawa ya, ora kena ditepati. Budal tenan segara pusere segara ternyata dibudali Brantasena kuwi mok sak budel. Nah, kuwi mono. Plam apa nek ngarani kuwi tuladane wahyune wahyu Jawa kuwi nggone ning Kusru wetenge iki awake iki. Wah, unit ya Jawa. Iki ya kantel, nggon kuwi kantel, tak celok ya iso. Wahyu manunggal iki. Iya. Dadi suatu saat kene endi wae wis kantel awam. Wonge ya wis. Walah. Ora ana kuat nek gak kuwi. Tapi mlajari ngoten niku mboten lami, Pak, nggih, prosese. Satu bulan. Satu bulan. Kuwi ora ilmu. Ya kuwi ora ilmu ngene-ngene ora. Kuwi mung cuma pusaka wahyu pokoke wis gamane wis kuwi pokoke untang-untange wong untang-untange wis sitok kuwi wis ilmu model ilmu apa ae wis. Ora ngatas. Gimana aku iki diarani karo Ibu Ratu Kidul kuwi ya. Nggih. Diarani kelebihan ilmu kuwi to. Mana aku dikenal ya. Tapi aku ya ora terus tak nggo momong ora. Nggih. Malah ngono kuwi ya. Nggo nek ketemenen apa piye ta ngono dek wong halus. Awak dhewe wong kasar. Terus awak dhewe poso bulan-bulanan wi roe paling ya sembyang-sembyang kaya ya ora terus detail kaya wong ngawur ngene ora iso. Kaya ayang-ayang seribet. Iya, heeh, ya iso ngomong kadang krungu. Dipakan nang ijo ngoten. Heeh, kadang krungu. Oh, nek urusan pakaian iku anu kok. Nek gambar-gambare kan ijo. Identike ngoten, Mas.
karena anten biasanya segoro gitu loh jangan gawe pakan hijau kalau anten saya ngoten kan soalnya aku nek poso sama Rono ya gitu Rono ya ngajak bocah ngajak bocah aku ini nek bocah aku ya iso bocah aku ini jari ya melangkungnya segoro gitu tapi justru aku ini diparani diparani yang dukar gitu perahu kayak dukar isong, kebian ini yang malai aku kayak malai ku. Gak pernah istana ini ku. Malai ku mati. Iya. Waktu saat pasti muncul Pak Nikung deh. Muncul. Bung Karno. Bung Karno muncul. Nah, saat niki ten generi istana Ratu Pantai Selatan gitu. Iya. Dak ini kono lagi. Munculnya Bung Karno ini ngentosi zaman nopo nopo enten goro-goro sanya dengin nembe muncul topo pripun niku. Waktu kae tahun 2000 Bung Karno muncul lah ngono to. Nggih. Di sana po Megawati dadi presiden kae. Ngoten nggih. Nah, ngono to kan? Nggih. Jadi dak iki ora wani wujudno. Tapi saiki iki ya ya iki ya dilindungi dek kepala negara dilindungi ya digawani. Bodel perpa bodel ya ora apa ta das to dek kuwi kok. Sing sinten Pak? Kepala negara iki. Pak Jokowi nggih. Iya ta. Nggih kados. Ngene. Kados Pak Jokowi niku lho, Pak. Nek Pak Jokowi budale Papua. Nah nggih. Dewean kok wani nek ra nek tedas. Nggih ya, liyane kan. Apa kok gak babar no. Kados kala winane niku ten gene medan perang Ukraina kalih Rusia. Nah. Roh. Nah nggih. Ha iya ora apa-apa Soekarno wis nggo apa kok Soekarno kuwi wis Jokowi. Berarti gadah cekelan niku. Eh biyo. Piye dek sampean ngate atuh piye. Napa Pak niku sing diagem Pak Jokowi niku? Jamane Soekarno mbek akeh merah delima kok. Oh, dibeto nggih. Nomor siji sak Indonesia iki akeh merah delima sitok kuwi. Tunggal nggih mboten enten liyane. Ora ana nek ana liyane-liyane kuwi. Berarti enten sing ngaku-ngaku gadah berarti nu palsu nggih. Palsu. Ora bener. Pantesan kok kandel kan bundi-bundi, Pak. Iya, tak budal le Papua dhewe saya. Nggih. Lho iki urusane keamanan dhek ngono to. Nggih. Dhek budal dhewe. Nyaline luar biasa, ternyata wonten ageman sing wingit. Kuwi ngono kuwi tunjuk pantai. Ratu pantai itu kuwi ora kok terus bujuk-bujuk dhewe ya. Yo ora iso. Nggih. Ratune wis andone sa. Metu ngamano perangan Rusia mbek ndi kae? Nah nggih. Niku nek mboten tiyang kompani. Nggih. Pikir ya. Mboten masuk akal. Iya, nek manungsa ya ora iso. Nah nggih. Ora iso. Kuwi ana terkait karo Ratu Kidul. Berarti sing diagem Pak Jokowi niku merah delima kalih napa? Merah karo gaman Soekarno gaman ya. Wis ora iso. Sakjane aku seneng Jokowi. Aku dhewe praja dhe. Nggih. Praja pripun? Praja Jokowi. Dadi aku dhewe pimpinan cabang praja. Nggih. Kabupaten Tuban aku iki. Aku ki ya duwe dinas praja Jokowi tarwane ngene. Nggih. Ya duwe dua SK yang dua anggota tanda anggota projo nah ya setempel Jokowi niku bah niki kan nopo rumore kan nopo niku Pak Jokowi badhe di terusaken tiga periode jenengan pendapatnya pripun duh niki marai nggak ini lagi nggih pokoknya pemimpin negara nggih unggahan mono warga masyarakat iki ijek oleng ini toh. Nggih. Makane apa ditinggal sama Pak Jokowi. Anggite masyarakat iki ijek milik Jokowi. Nggih. Ya ngono toh. Nggih. Lah iya, iki ngene lho. Ora duwe pilihan. Nggih. Nah, kaya-kaya ngono. Wis bar tak takokno kuwi. Pripun jawabane? Tapi ngene ya. Iki ana pelambang. Nggih. Piye ra piye sing menang iki tetep nang abangne. Abang male. PDI meneh sing menang iki. Eh ditenono lho ngomong iki kan. Nek anu wis meneh ilah. Tapi nek miturut niku Pak. Hitungan wau. Nata Bagama wau kan nggih tetep bo mangke nggih. Bo.
jeblok itu tetap oleh. Nah nggih. Berarti kok Pak Jokowi lak pungkasan iki pun terakhir nggih. Nek miturut hitungane. Nggih. Nah iya, nek tak pikirane ya Prabowo kuwe ya tetap kuat. Tapi nek Prabowo ya pas aku kena hitungan kuwi kurang pas. Kabripun. Ya iki bener wis ning Menteri Pertahanan wis bener. Nggih. Nek Menteri Pertahanan wis diganti wong ora iso keras. Keras nggih Pak Prabowo niku bapake iki. Heeh, ora iso keras. Nek dhewe Menteri Pertahanan wis bener. Pun cocok. Heeh, cocok. Tapi dhewe iki sampean apa malu presiden iki ya. Terjadi. Terjadi. Heeh, malah menurut itu kan Noto Bogomo. Nggih niku. Nek putune Mbah Karno pripun? Jenenge lah. Sapa jenenge? Puan Maharani. Puan Maharani. Nggih, pripun niku pripun? Puan Maharani. Kan rawame pian itu. Nah iya kok kenane kowe mungkin ono Prabowo kowe gandeng Puan kuwi. Regane sing di sing menang ya ning abang neh ta. Nggih. Soalnya aku ketok sungu kayak gini, sungu bandeng yang ngisor ki puta, petite ki abang. Sing ketinggal dan mata batin ini panjang. Ah, kalau berarti sing menang para negara kita nih abang nih. Nih urusan pemimpin negara. Geng. Mulai zaman takok masalah Bu Ratu Kidul entarane pemimpin negara ki mau apa berarti tak jawab Bu ya ngono. Nggih.